paling enggak mobil duwe. Mobil tempur. Nek gur kaya awak nggawa grandong atau ngendi? Malahan loro engko udan wis macet. Nek ngeblor kuwi paling enggak nggo aki doser kasing piro? 120. Paling enggak 4. Iya. Perbakingan anak pangkatnya. Anggota perbakin ora sembarangan ya. Tesir norno. Wong rada sarap sithik ya ora iso. Engko kancane sing ditembak. Bahaya. Wotone rada rabun ya ora iso. Kayak peluru aktif karo gopok ya padha. Yoga. Nek gopok isine luwih akeh. Hah? AK-47 M16 kan terbatas di sini. Mana terbatas piye? Lah peluru iki sampe lho nek gopok isi amunisine sampe lho. Ya kuwi kesempatannya piye? Nek sepatok atas wani mesti sampe iki. Sakmono nek ora ukurane mesi ku ya jebrot metu mburi nek. Lho nek kancaku kok lapisan aku lho sekok ndawi niku pandhe. Gak apa-apa nyatane. Lah nek nggunakake kuwi padha karo dung-dung kuwi tanpa platuk kuwi kok kaya sumbu mercon kuwi. Saka Gondal.